Di mbok njaluk duite tak tuku long. Tuku long apa rane nyong ki ra ndek duit. Duite ki wis entek ke bodo. Ra ngandel nek ra ndek duit. Bocah kok ngeyel. Karang wingi wis gawe tuku panganan karo klambi kokone ndek peyang kae to. Allah ngapusi, pengen tetep ijane duit. Bocah kandhani kok ngeyel. Tak geplak sisan. Stop. Apa ti ras mang melu-melu urusane keluargane nyong? Ya luweh nyong tetep melu-melu urusan. Mosok anak digeplaki ku ngono. Ya luweh wong kae anake nyong kok. Apa to masalahe kok ngasih arak geplaki ge? Wis genaran ndek duit entus bodo kok malah njaluki arak gawe tuku elong. Alah ndene tok masalah sepele kok arak geplaki ngono. Sepele kanggo peyang, nek kanggo nyong ya ora sepele to. Iya wis, iki tak ndek duit nyong ae. Nyake tak ndek duit nyong. Sok maneh ki anake aja cocok digeplaki. Iya orane tak geplaki meneh. Terus ati duite. Rene. Pian jan pinter tenan aktinge kok ya Dit. Pian tambah dimarahi.